Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Man sholla alayya sholatan jahratan dakhalal jannah. Barang siapa kok kapan enek wong sing maca sholawat terus kemudian dekne niku krungu enek wong maca sholawat terus dijawab kanthi beanter pol-polan lak jawab, wah yo bengok-bengok lak jawab sallu alaihi, janjine Kanjeng Nabi dakhalal jannah, maka dia akan digampangkan masuk surgane Allah Subhanahu wa taala. Aja mok amini tok, tapi lak maca selawat kula jawaban sing banter nggih. Oke, engko jawaban sallu alaihi, pokok sing ketok amba dhewe lak mangap tak sangoni. Pokok sing paling amba dhewe lak mangap sallu alaihi, ambane sak tangan ukur dhewe-dhewe. Pun, kula sholawat jenengan sing jawab bae antar sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Diamini Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya adzabannar. Rabbana atina wa fil sing pingking ben selamat sak keluargane. Pisan malih banter. Rabbana atina sing banter wa fil wakina wakina. Alhamdulillahirabbil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alhamdulillah, amma ba'du. Para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, mbah yai, bunyai, khususipun wonten desa Ploso, dusun Balong Celeng. Celeng napa? Teleng. Oh, desa Ploso dusun Balong Teleng. Oh, teleng. Desa Ploso dusun Balong Teleng. Para sesepuh, bini sepuh, para mbah yai, bunyai, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususipun ingkang open-open agami Islam Nahdlatul Ulama, dari mbah yai, bunyai yang tak bisa saya sebutkan namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada panjenengan semua. Di desa Ploso, dusun Balong Teleng, kecamatan Ploso, Kabupaten Jombang. Kita doakan mugi-mugi paring sehat walafiat. Dan tak lupa kepada panitia penyelenggara acara malam hari ini didongakno bareng-bareng. Panitia penyelenggara, bapak-bapak,
ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, Karang Taruna sing derek andil, derek ikut serta, derek khidmah, derek kesel, ngalap barokah, derek-derek mempersiapkan acara malam hari ini. Didongakno kuwabe panitia yang ikut andil, entah sing ketok utawa gak ketok, sedoanten didongakno muga-muga rezekine barokah akeh turah-turah. Dan tak lupa kepada Pemdes, pemerintahan desa Ploso, daripada Bulurah Nining, Permatasari, dan perangkatnya, jajaran Bulurah, Pak RT, Pak RW, Pak Kasun, Pak Mudin, Pak Carik, Pak Jogoboyo, Jogotirto, Jogo Pager, Jogo Kuburan, Bos sembarang kalir, pokok perangkate jajarane Bulurah yang tak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, kita doakan mugi-mugi Pemdes, pemerintahan desa Ploso estu diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Estu dados Pemdes, pemerintahan desa ingkang saged maremno masyarakatipun, yang sehingga masyarakatipun demen remen nyengkuyung nyupot dan selalu mendoakan supados dados pemerintah ingkang estu manfaat kagem sedayane. Amin Allahumma amin. Pak Camatnya pundi niki? Pak Camat, Pak Babinsa, Babin Kamtimnas, Pak Banser, Pak Dan Ramil hadir. Alhamdulillah. Kebetulan Pak Dan Ramil mboten damel seragam. Nggih. Pak Dan Ramil, Pak Banser, Pak Babinsa, Babin Kamtimnas, Pak Limnas, enten? Oke, Pak Limnas, dan semua yang hadir pada malam hari ini kula dongakno muga-muga estu panjang umur sehat wal afiah. Dan tak lupa iki support system, panggung, rejing, lighting, beam, sound. Sone jenenge napa ini? Kon ndi niki sone? Saking Mojokerto sone. Tawa B, napa namine? Napa? Apa jenenge? Sound audio sound system didongakno muga-muga sone laris lancar manis. Panggungnya lightingnya kabeh sembarang kalire dan seluruh jamaah yang hadir pada malam hari ini. Ya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik, niki tak dongakno khusus ibu-ibu sih, bapak-bapak ojo ngamini. Kula paham betul senengane ibu-ibu niku napa, kula dongakno senengane panjenengan. Niki ibu-ibu sing ngamini, aminono sing banter, sing paling banter amine berarti sakmono oleh terkabul dungane. Ya Allah, muga-muga ibu-ibu umure dawa. Awet nom. Duwite akeh. Bojone duwite akeh. Bojone awehan. Wis. Niki bapak-bapak sing ngamini beanter, Pak. Sing beanter. Pokok harus banter niki bapak-bapak, ibu-ibu amine mboten usah nderek-nderek. Bapak-bapak kula dongakno muga-muga pinaringan bojo sing gak patek seneng dhuwit. Wis, kapok. Imbang toh? Nggih. Berarti wong wedoke duwe bojo sing akeh, bojone duwe bojo sing gak patek seneng. Lak ngoten kan uripe rukun, keluargane bahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, alhamdulillah pada malam hari ini kita semua diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala sareng-sareng derek solawatan, sareng-sareng derek ngaji tolabul ilmi, nyudo dosa, ngakai amal, mulakno kan wonten bahasa para kanca kang minulya mlaku apik nyuda dosa pinaringan bejo mulya bejo donya mlebu swarga. Nate mireng napa mboten? Umur menungso bendina suda, ayo para kanca ndang tobat. Umur menungso pira suwene
diumpamakno mur mampir ngombe la ilaha il Lunglo kuncine lawang swarga ora ono lafadz liya ora banter. Tak ceritani, 1 minggu kemarin hari Minggu pagi saya itu ngisi acara ereking. Kulo kan roman motor ereking tuh. Remen teng griya gadah kathah kulo. Ereking, tapi buatan seneng nekani acara. Sekali ini nekani diundang panitia ereking sak Nusantara niku. Kawathah wong Jombangnya kathah bidal nggih. Lah, jenenge wong-wongane ereking kan koyo ngoten to, Mbah. Wah, kula niku pas teng ngandhap wit, ndolik maskeran teng Kediri piyambak. Niku akhirnya konangan panitia dikiken maju. Gus, niki hawane wis boten stabil. Wis gelutan, hawane panas, do mendem, do ngene dan lain-lain pun piyamrih saged ayem. Akhirnya kula bingung, dikengken ngaji gak nggone mergo orkesan, monata pas niku dan lain-lain. Pas monata, akhirnya kalih artise kula kengken, wis baturi aku kabeh ya artise. Bedane lak teng mriki Pak Lurahe kopiahan, Bu Lurahe ketok solehah dan lain-lain, tapi pas niku artis niku do udo kabeh. Adeng-adeng kula niku udah ngadeg bareng, wis gak usah akeh-akeh lak ngomong kabeh teng mriki kawathah tiyang niku wewon. Wah, mboten usah kata-kata lak ngomong, wis kabeh ning kene pengin mlebu swarga, pengin. Sampeyan gak pengin ta? Lha kok meneng? Kan kula tangleti kabeh ning kene pengin mlebu swarga. Nyapa mau jawab sik iki contoh. Engko sik contoh. Kula tangletipun ya pengen mlebu swarga pengen. Akhirnya kula tuntun ya wis sehitam-hitamnya tangan kita pasti telapak tangannya warnanya putih. Nggih to? Wis rumangsani elek kuwi luwih apik daripada wong apik gak ngrumangsani elek. Wis iki pokok beanter lak ngomong. Iki pokok wong kok iso ngomong iki apik elek kaya apa matine apik. Wong apik tapi lak kapan sekarat gak iso muni iki matine mati elek. Akhirnya kula tuntun kuncine lawang swarga lah. Sik to. Contoh barang kok syukur melok-melok kuncine lawang swarga lah. Ayo. Iki to wong-wonge. Kula tuntun langsungan. Kuncine lawang swarga ora ono lafadz liya kuncine lawang swarga ora ono kalimah liya la ilaha illallah Muhammad. Alhamdulillahirabbil tengajeng kula pas ngeten iki enten tiyang kalih sik gendaan tatonan sing lanang niku kat pucuk sikil sampai pucuk rambut ditato kabeh Pak. Artinya ditato napa rambutnya disemir dan lain-lain. Motone mawon niku disemir Pak. Ilat niku disemir. Moto niki lho disemir. Wis ki mesti sak wajah disemir, awak disemir sing ditutupi kathok ya. Lah rambutnya lo disemir. Rambutnya disemir otomatis kabeh rambutnya ya. Kabeh ditato otomatis sing ditutupi kathok ya. Niku Pak ngucapno la ilaha illallah niku lo nangis. Wong kene malah ingah-ingi hehehe. Wong ora kene mesti nangis niku. Nangis ya Allah gek mandap ngowamplok kula wis gak stabil niku posisine mbuh niku wis
Pokok mbuh artise napa wonge wis gak stabil padha kelet-kelet. Aku no yo seneng-seneng ae. Mboten napa-napa nyenggol-nyenggol. Sing gak pas umpama nek video ngono kae lho. Umpama di video ndadak diunggah dan lain-lain sing mboten pas. Kene ya seneng-seneng ae umpama sepi los. Umpama sepi. Akeh wong ge arepe ngamplok, lanang wedok sing lanang ngamplok, sing wedok arepe terok-terok, ngamplok arepe ngamplok ngene tak wae ngono. Senene bojoku sampean go tak wae ngono. Alhamdulillahirabbil. Sampean nyawang kula pun rabi dereng. Ono meneng sampean. Kula niku pun gadah anak setunggal. Alhamdulillahirabbil. Percaya mboten? Piye to wong-wong e. Lah sampean umpama aku dhewe sing ngomong wis rabi duwe anak siji mosok ora percaya? Kok iso? Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillahirabbil. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wau pagi tadi ngapunten ingkang kathah pancen tubuhnya imun cara nggih, Mbah. Nggih Bu Lurah nggih, imun, kekuatan daya apa ngono kae? Kekuatan daya tahan tubuh lagi mboten stabil. Wau kula bar vaksin meningitis. Vaksin apa? Damel umroh. Damel lah kula niku kat alit sunat niku lho namung sunat. Apa jenenge? Suntik niku lho namung sunat tok. Suntik. Apa wae lara panas moh suntik kula. Kula niku paling wedi dicoblos. Tapi senengane apa to wong-wonge? Ngawur. Urung duwe. Gong tau kula ngrasakno. Sing tahu kan sampean, kene kan rong tahu. Lah, kula paling wedi disuntik. Lho dokter niku wau nggih kebetulan nggih kenal Gus mboten sakit. Beh, aja banter-banter lak nyoblos jenenge suntik niku mboten banter Gus. Panggah kalem lak nyuntik nggih wong wedok pisan. Kuwalem Gus suntik nggih. Akhirnya ya dari kaleme niki akhirnya kula wanita kira lak lara bakno. Lara kok iso mboten panggah lara mak cekit ngono rasane. Baya. Ya Allah, ya Allah, nggih sok mben niku badhe umroh jenengan dongakne muga-muga lancar. Kali jamaah MT ibadah umroh. Sekitar tiang 3 dosonan kurang lah. 3 dosonan kurang. Lagi seminggu niki. Laksir sampean pengin umroh apa ora? Wong niku iso budal umroh kena dititeni. Pokok muni pengine banter kedap malih iso umroh. Pengin umroh? Duwe-duwe. Lah dalah. Gak duit-duit sampean? Gak apa-apa, wong budal umroh niku gak melulu wong sing duit-duit. Akeh wong sugih niku sampai mati ya ora iso sampai mati niku ya gak haji akeh tunggale. Tapi kemarin 2024 barengane ibu saya. Barengane umi saya niku enten tiyang ngapunten ingkang kathah. Cara panjenengane gak percaya paling iki iso haji. Ngapunten ingkang kathah. Tiangnya niku becak, tiangnya becak tapi iso haji dan lain-lain. Itu menunjukkan bahwa haji itu tentang panggilan Allah, bukan tentang panggilan Allah, bukan tentang uang. Panggilan Allah bukan tentang. Niki swanten kula mireng sampai layar napa mboten? Halo layar jenengan angkat tangan cobi. Layar. Kok kadung bengok-bengok. Ya wis, top tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti bagaimana kita usaha melalui doa apabila tidak punya uang. Lah dongane napa Gus? Jenenge wong umroh niku kudu gadah 2 senjata. 1 doa, 2 usaha nyelengi duit. Nyelengi wis sewulan pisan 10.000 lah iso budal umroh sampean mengki. Umroh ge murah. Lah sakniki haji nunggu 30 tahun luweh. Sakniki dongane muga-muga sedanten sing hadir sadurunge sedo saged nglampahi ibadah umroh. Amin Allahumma. Lak pengen ndang cepet umroh, rungokno aku. Sawangan kula. Sawang kula. Ganteng ora? Oke. Iya, karo mbae ganteng di. Jelas padane kok. Tapi niki sing bolak-balik teng mah kula. Niki bolak-balik teng mah kula nembe kepanggih pisan niku mawon 4 hari sebelum acara. 4 hari sebelum acara kula dibosang kat jam 6 mbae niki sampun niki Mbah Kasun nggih.
Mbah Kasun kalih Mbah Sitoke sapa sing gemoy ya pokoke sitoke. Pak sinten? Heeh, Mas Ardi dan lain-lain. Niku sowan mulai jam 6 sampai jam setengah 09 nembe kepanggih dan lain-lain. Niki barengane Mbah niki enek tiyang masrahno santri ODGJ. Lho kula niku teng griya alhamdulillah masih ratek genah kaya ngene alhamdulillah ngrintis pondok jenengan dongane pondoke ndang dadi. Aminono to. Sing banter to. Heeh. Ngrintis pondok nembe setahun jenengan dongane tasih alit. Pondok putrane sampun berdiri 2 lantai di atas tanah seprapat. Niki iki OTW ndamel pondok putri. Pondok putrane pun dados, pondok putrine 3 lantai tasik pondasi jenengan dongakno lancar kabeh. Piyambak kula jenengan tanglet Pak Lurah, Pak Kasun niki lho. Pak Kasun, Bu Lurah kan gak nderek. Suwi Bu jarane Pak Kasun, Bu Lurah. Lah, apa jenenge? Tapi kula niku perdana acara niki acara napa? Desa napa? Sedekah dusun. Wong ploso iki pancen pilihan, Mbah. Niki wau pancen pilihan tenan. Napa kok pilihan? Biasane lah acara-acara desa, lurahe niku sing sowan kudune. Lah gak sowan biasane gak tak budali. Niki lho, ploso tok sing gak sowan tapi tak budali. Gak tepuk tangan to sampean. Kula lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus bareng ngoten, lak sampean pengin ndang cepet iso umroh ge ben bulan sama umroh. Sampean sering-sering ngomiritno surat Al-Ikhlas sedina ping 3, Pak. Bu. Qul huwallah. Wis sedina ping 3, Pak. Engko lak gek enek setahun sampean iso budal, saestu niku kula jamin tambahno surat Al-Fatihah sedina ping pisan. Ngolak gak mandi tambah surat Al-Waqiah. Wis 3 niku cekelan kula gak guyon niki. Al-Waqiah seminggu pisan. Terus kemudian Al-Ikhlas sedina ping 3. Al-Fatihah sedina ping pisan diniati ya Allah pengin umroh, ya Allah pengin umroh, ya Allah pengin umroh niate sadurunge maca. Gak mandi tambah surat tanah. Niku mengke pasti 4 surat yang panjenengan baca. Surat Al-Ikhlas, surat Al-Waqiah, surat Al-Fatihah, gak mandi tambahi surat. Zaman gak percaya loh ya. Lah bar surat tanah percaya mboten? Tur tandane wong arepe iso umroh niku ndek ngarep omahe enek wit gedang. Lah niki lho kedap malih ngarepe niki wit gedang to niki. Insyaallah niki kanan kirine arepe iso umroh kabeh niki. Dewi ini kok enten santri sowan ndek mah kula. Santri kula niku sepuh-sepuh, Pak. Sepuh. Enten santri sowan ndek mah kula, Gus. Kula niku tiyang melarat, Gus. Mawon sedina niku lho nggih mikire 2 kali lipat. Anak kula 4, tapi kula pengin sak keluargi saged umroh kaya tangga kula. Jenengan dongakne jenengan usuli pripun carane iso umroh. Akhire kula omongi, wis kula dongakno iso umroh, nomor 2 tak kei syarat. Napa Gus nandur wit gedang. Wong kuwi lak nandur wit gedang gak suwi bar uwoh insyaallah langsung iso umroh. Akeh titik. Wis to yakin kula. Tandane wong arepe iso umroh niku ndek ngarep omahe enek tanduran wit gedang. Lah jarak beberapa bulan sowan malih pes sujud syukur niku. Matur suwun Gus, usulane jenengan saged damel kula iso umroh, ibadah umroh tangga-tangga kula meri Gus. Kok iso? Nggih, riyen jenengan warai donga Al-Ikhlas, Al-Waqiah, Al-Fatihah nomor 2 kon nandur wit gedang. Dol sak tanah alhamdulillah iso umroh sak keluarga. Kadung dirungokne ujung-ujunge panggah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Niki suwi apa sedilut? Pengajian dan sholawat sedekah dusun Balong Teleng. Ya Allah, muga-muga dados dusun ingkang maslahat, dados dusun ingkang barokah. Amin Allahumma. Lah bulurai griyane pundi bulurai? Aslinya sini. Oh, asli Balong Teleng. Oh, pase pundi pase? Oh alah, endi niku? Oh iya. Didudon niki Pakde. Oh. Oh alah. Alhamdulillahirabbil.
Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wau selawatan wis katek napa dereng? Dereng. Selawatan malih napa ngaji? Ngaji nggih. Nggih, selawatan wis katek kurang cah? Wis. Pol sampai kemeng we. Niki wau rada rapenak akhire sopire kula kengken kalem-kalem. Mriki kula bar disuntik to. Akhirnya rada adem, anget, panas, bar mimik paracetamol. Gek kula kan mimik obat gak iso langsung damel apa-apa, tak gerus sik. Enten sing gerusno, nggih. Kula gerus mboten saged kula. Maam langsung obat niku lho mboten saged. Angkitane gagahe koyo ngene ngombe obat sik. Sik digerus kula. Lah omah kula kalih omah ibu kula niku kacek 3 kilo. Kula pun piyambak. Pun piyambak teng-tengah Sabin damel-damel pondok piyambak mulakno gedene dongane sampean niku penting damel kula. Sampeyan dongakno to ilham niki anggenipun ngrintis damel pondok estu digampangno Allah taala. Namine Pondok Ali kelas 2. Lah Bapak Ibu niku Pondok Ali kelas pusat utawa 1. Wis muga-muga lancar jenengan nggih lancar aktivitasnya. Amin Allahumma. Pun niki ngaji gak usah kata-kata, kedik mawon endek tapi mlebu kabeh tiwase dawa mlebu separo. Wis sampean niku mending ngaji ngeten niki endek mlebu kabeh. Sampean niku seneng sing endek mlebu kabeh ta dawa mlebu separo. Milih endi sampean? Penak endek mlebu kabeh ta dawa mlebu separo. Sapa ngomong dawa mlebu kabeh, Bang? Kok sangare ram wong kene pikirane lak neko-neko to sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang banter Allahumma sholli ala Muhammad. Kula pingin tangklet kalih panjenengan kabeh. Jenengan hadir teng mriki rasane ayem napa mboten? Jenengan hadir teng mriki enten sing gak tek gablek dhuwit tapi ngrasakne ayem enten no mboten? Niki rata-rata duwe dhuwit ta gak duwe dhuwit? Wis langsung ae to the point. Antara wong lanang karo wong wedok sing paling demen dhuwit niku wong lanang napa wong wedok? Heeh. Ning donya iki apa-apa niku lak wis petuk kelemahane bakal kalah. Sampeyan ngerti mimisen napa mboten? Pak, jenengan pireng nih, Pak. Mimisen niku nggih lak dereng petuk kelemahane niku gak bakal mampet getehe, Pak. Sampeyan sumpeli kain gedhi teng irung panggah mili niku getehe. Lho sampeyan sumpeli mur ukuran 10 encepno ning irung panggah mili niku getehe. Tapi lak wis petuk kelemahane mimisen godhong langsung kok mandek getehe wong wedok Pak cerewet bayuh mok dalili Pak barang siapa perempuan kok wani-wanine bantah omongane sing lanang maka ditutup pintu surga 7 pintu akan dibuka 7 pintu neraka untukmu wahai wanita yang berani bantah bojomu sak kecap disaduk sampean Pak mergo urung petuk kelemahane wong wedok niku kudu wes ngamuk kaya apa ndang rogoh ndek sak Mbah abangan sitok templekne ning bathuk sampai enek suarane cetak ngono kae. Engko bare lak mundur kalem-kalem malih omongane sopan ngersakne kopi napa Mas ngono. Mergo wong wedok senengane. Maka dari itu tentang duit kula dongakno muga-muga benjing oleh duit akeh. Tak kei donga ya. Sampeyan lak gelem niru donga niki ya sesuk isuk lo tak pastekno sampean oleh duit pengin napa mboten lho saiki lak dipikir-pikir Pak lak dipikir-pikir 2023 ki niku kula mulai mondasi Pondok Putra mboten enten sing kula andelne kecuali donga niki lak gak wong ploso niki lho gak tak paringno sampean pengin napa mboten akhirnya saged dados Pondok Putra 2 lantai di atas tanah seperapat iku ombo napa ciut kok iso ciut lah ombo niku ombo Pondok Putra mawon dereng Pondok Putri lah niku lak gak wong ploso gak tak paringi rahasia donga niki halah utange akeh niku lho kesaur benjing pengen napa mboten iki syaratnya kudu yakin gak oleh guyu lak donga lah wong niku kok gelem donga niki
engkok bengi turu bantalan bukaan tangi turu ning ngisor bantal enek saestu mak nggih iki mak sing ning di hah iki sing kuwi bojo telu iki kontal kabeh lurah iki iki rabi ping 3 kontal kabeh musuh iki iki ning ndi derek lah kula teng Jombang niki Sumber Winong duwe oh alah kowe weh jan kowe ning ndi yo kula teng Jombang nembe 2 ini ki 2 niki terah wong nembe kok awalnya kan ning ndi Sumber Winong akhirnya nomor 2 di Ploso di Ploso ya muga-muga iso berkelanjutan kepanggih malih nggih iki lho Ki Huadir iki to sing nggawa seragam iki ta wis lunas niku seragamnya baru lunas oh top bojo telu iki gumun lho Pak bojo telu iso kontal kabeh musuh mbae iki piye lak nggarap modele apa amblek kabeh ambene Allahumma sholli ala Muhammad wis maca sing tenanan ya to karo ndonga ngene kula tuntun sampean terokno yo beanter syaraté gak oleh guyu kudu merengut kudu nelongso wajahe butuhno dhuwit pokok kudu melongso pokok ya kudu nelongso engko lak senelongsone wajahe sampean ya sakmono lak maringi dhuwit sing banter bismillahirrahmanirrahim ora tak yakin to wong-wong kurang banter bismillahirrahmanirrahim Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma obat-obat moga-moga paring selamat kurang banter Allahumma kitra kitri sugih pari sugih meri sugih sapi Allahumma kitra kitri muga-muga akeh rezeki amin wis engko tilem bantalan tangi turu bismillah ping 3 bukaan kalih donga ngrentek dhuwit ning ngisor bantal enek tergantung yakine sampean kula luwih enek setahun niku ngamalno kuwi terus buktine ya ana yahene enek iler ya ya dhuwit Allahumma sholli ala Muhammad kurang banter Allahumma sholli ala Muhammad pun lah iki donga tenanan iki teng pundi mawon kula ndonga mesti nuntun donga niki khusus ibu niki ibu bapak nggih mboten napa-napa mengke jenengan paringno ibu seduanten. Lah niki wasilah donga niki damel toya. Lah sampean kan mboten kenal kalih sing maringi donga niki. Sing maringi donga niki Sayyid Alwi Al-Maliki Mekah mriko. Wong niku kok gelem donga niki dibuka banyune, didongakno, duwe anak nakal, anake malih gak nakal. Duwe anak bodho, anake malih pinter. Duwe anak angel kandhanane malih penak. Cita-cita anake niku tercapai, kabeh niku penak omah-omahe. Sampeyan nggawa banyu putih napa mboten? Wis ndang tak tuntun, gak usah banyak tanya, ayo. Ngolah umpama sing gak nggawa banyu putih tumbas. Tumbas. Nggih. Pun. Kabeh sak wingking. Niki mengke sampeyan unjukno putra utawa putune sampeyan. Pun nggih. Wis. Lah pancen gak nggawa join kalih anding-andinge. Penting tenan iki mengke mantuk sampean unjukno putra putrine utawa putune ben dados putra putri ingkang soleh solehah. Kula mur nuntun mawon. Ayo tak hitungi 1 2 3 diangkat. 1 2 3 diangkat. Ora tek nggawa banyu putih wong kene. Wong kene gak tek percaya donga ya. Ya wis, sing gelem-gelem mawon ae. Karena apa?
Keinginan orang tua itu mempunyai ketika orang tua sudah meninggal, dia mempunyai anak-anak yang soleh-solehah, yang kemudian ketika dia dikuburkan orang tuane, dia mampu mendoakan putra putrine. Dan ini tidak akan didapatkan oleh orang tua yang anak-anaknya tidak soleh-solehah. Makanya dongane nopo? Dongane muga-muga gadah putra putri ingkang soleh solehah. Goh sing gadah toya petak niki khusus ibu-ibu jane, tapi bapak-bapak sing gak nggawa bojone ya gak apa-apa. Pun. Tak hitungi 1 2 3 dibuka tak tuntun dongane. 1 2 3. Ayo diangkat kabeh. Sik duduk nene. Sing wingking mriko kae, ngisor layar. Oh, gak tek duit cita-cita anak soleh-soleh to wong-wong iki. Ya. Wes, oke. Lah pancen gak nggawa banyu putih, janjane niki kudune banyu susu. Sampeyan beto susu mboten? Wis susu apa to? Wow. Jarene susu gandul, Gus. Pun nggih. Tak hitungi 1 2 3, 1 2 3 diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Ya Allah, berkahilah minuman kami dan berilah rezeki kebaikan kepada keluarga kami, anak cucu kami, diri kami, orang tua kami, dan orang tersayang kami. Amin. Wis mi. Oke, janjane niki wae aku ngelak arepe ngombe dhewe ra penak. Alhamdulillahirabbil. Oh niki ngaji kedap mawon mboten usah kathah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong kene rata enek perawane apa piye to? Wong tuwek-tuwek tok to wong kene iki. Oh perawan. Mulih kon Jombang nggawa perawan oleh ora? Perawane kene nom-nom apa tuwek-tuwek kene? Jelas tuwek-tuwek ketok wisan. Alhamdulillahirabbil. Pun dimirengne tenanan, muga-muga manfaat lan barokah. Wis engko gek ndang, aja suwi-suwi ngajine, endek penting mlebu. Penting mlebu kabeh. Wis. Tiwase dawa mlebu. Tiwase dawa mlebu separo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan kabeh niku uripe selalu adem, ayem, tentrem. Min Allahumma. Info kabeh uwong niku gak pingin uripe soro. Sedekah bumi tujuannya niki nopo? Sedekah bumi, sedekah dusun nopo? Nggih, sedekah bumi dusun ngono ya, penak. Sedekah dusun niku tujuannya nopo? Untuk mencapai dusun yang estu-estu diharapkan menghantarkan dusunnya menjadi dusun yang estu-estu baik di mata manusia dan baik di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Sarate niku sak masyarakate sing ndek dusun niku ya kudu duwe sifat adem, ayem, rukun, ora tuka. Halo. Aku lak muni halo jawaban hai. Halo. Ora banter. Halo. Ki kudu ngerti kodene, iki engko bolak-balik tak ucapno, salah ngucap medon aku. Aku muni halo jawaban hai, aku lak muni apaan sih jawaban apaan dong, ngono ya. Halo. Apaan sih? Iso ngomong gemes sih lo. Rondo sih tok kuwi mesti. Halo. Kabeh wong niku pingin ngerasakno adem, ayem, tentrem. Gambarane wong ploso, gambarane
masyarakate Bulurah Nining niki gambarane adem ayem tentrem lak kapan donyane akeh duwite akeh nggih napa mboten? Ora mungkin ki ra iso debat iki. Wong kuwi iso adem ayem tentrem lak duwite akeh rezekine ya akeh. Padahal urip adem ayem tentrem bahagia ora soro musibah adoh dan lain-lain kuwi panggone ning loro. Panggone ning urip nrimo karo sedengan. Urip nrimo kalih wis bahas nrimo karo sedengan. Ben sak desa niki, sak dusun niki dadi utawa mencapai derajat masyarakat niku saged adem ayem tentrem. Amin Allahumma. Loro, nomor 1 napa? Halo. Mau wenang kabeh ngrungokne apa turu to wong-wonge? Nomor 1 napa? Apa kondi emang aku ngomongnya? Adem ayem tentrem panggone ning loro. 1 urip nrimo, nomor 2 urip sedengan. Halo. Salah to lak jawab. Halo. Oke. Apaan sih? Sawalah jawab meduk langsung kengko aku. Lah iki lho penak, Pak. Lah, wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngombe sik gak apa-apa. Bulurah jenengan mboten niki Bulurah es. Aku perhatian kali jenengan, Bu. Aku ngaji lurah wedok nggih. Nggih sering. Ya termasuk Bulurah niki. Betul sama malah kutah kok malah. Kondi emang. Saman pingin es degan toh? Tuku dhewe. Mboten kok jenengan pek niki. Niki kedik kula seruput. Mboten. Mengke jenengan pek sing gelam, mboten maringi barokah. Pun. Urip nrimo kalih urip sedengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Gambarane wong kene uripe adem ayem tentrem niku lak kapan duwite akeh rezekine akeh bondone akeh turah-turah donyane ya akeh. Padahal urip ayem adem tentrem niku panggone ning nrimo. Sampeyan niku saged nrimo, sampeyan niku saged nampa mulai detik niku saat niku sampeyan dadi wong sugih. Sampeyan dadi halo. Allah Ta'ala niku maringi rezeki kula panjenengan niku sik durung kabeh. Akehan sing durung diparingno. Paham napa mboten? Aku mbahas ngene iki sampean teko napa mboten? Berarti yahono yahene mbuh sing akeh duwite ta titik duwite, Allah Ta'ala niku maringi rezeki kula panjenengan niku sik durung kabeh. Akehan sing durung diparing. Akehan sing durung diparingno utawa diberikan kepada kita semua. Allah Ta'ala itu memberikan rezeki kepada kita niku sik contoh, sik uji coba. Mula niku lak kapan sampean diparingi rezeki kalih Allah, aja mok delok akeh titike. Niku lho mur contoh. Mur napa? Mur contoh, lak kapan akeh isok syukur, lak kapan titik ngersu lo aja. Niku lho mur contoh, niku lho mur uji coba, ngetes sampean kabeh. Contoh niku kan gak kudu akeh to. Contoh niku titike wis cukup. Contoh enten tiang dodolan boto, pingin nawakno boto ning ploso utawa balong teleng. Lah niku cukup gawa 2 boto mawon. Mergo rong karuan dituku kali pelanggan. Lah wong rong pasti pelanggane tuku nggawa contoh 2 truk ya ora ditu. Contoh niku cukup 2 mawon. Mula niku kan Gusti Allah Ta'ala bar maringi rezeki nggone hamba-hambane niku mesti matur ngene, la in sakartum la azidan wala in kafartum inna adzabi la in sakartum la azidannakum. Kapan aku panjenengan diparingi rezeki kalih Allah Ta'ala, ngomong nggone panjenengan Gusti Allah,
Awakmu tak kei rejeki, kok awakmu iso cocok karo rejeki sing tak paringno, kok iso serasi, iso nampa utawa iso cocok tak tambahi. Wala ing kafartum inna adzabil syadid, umpama awakmu ra cocok, ya tak lereni. Molakno awake dhewe niku ndonga kalih Allah gak usah akeh-akeh, intine ndonga Allahumma ya Allah cocok. Apa? Bar salat ngono kae imam wis gak usah akeh-akeh lak ndonga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah cocok. Tak omong ibu, Pak. Sampean gadah anak ndamelno jajan anake sampean. Anake sampean remen damelane sampean. Kira-kira mau gawekne jajan malih mboten? Jenengan damel nggih? Umpama sampean damelno jajan anake sampean, kalih anake sampean malah diorat-arit digawaki mau gawekne jajan malih mboten? Mboten to? Sami kalih Allah. Awake dhewe niku lak cocok diparingi rejeki Allah, ditampa, disyukuri. Ora ngresula. Ora kudu akeh, iso disyukuri titik ya iso disyukuri, bakal digawekno jajan berupa rezeki kalih Allah malih. Tapi lak kapan dikei rezeki gak nampa, ngresula, sambat dan lain-lain. Kira-kira sik digawekno jajan berupa rezeki kalih Allah napa mboten? Sampean ki cocok mboten kalih bojone sampean? Cocok mboten kalih bojone sampean? Lak gak cocok ngomong tak tekoki. Mula niku kan aja ndelok akeh titike rezeki. Mergo niku sik conto, lak sampean cocok kalih contone Allah bakal dilanjut ngoten lho. Padha kaya ibu gawekno jajan anak, lak cocok didamelne malih, lak ora cocok dilereni kalih ibu. Sami kalih Allah, lak jenengan cocok pawewe Gusti Allah diparingi. Umpama ora cocok dilere, sampean kula tangleti, sampean cocok boten kalih bojone sampean? Kurang banter, cocok napa boten? Lak cocok ngomong nggone bojone sampean, Mas cocok. Iso tambah malih iki mbahas apa to? Sampean ki lak cocok kalih bojone sampean muni ya. Cocok. Mbuh penak gak penak muni ya. Mas cocok. Neh Mas, cocok aku kali sampean Mas, cocok tenan. Penak ra penak muni. Janji kali kula, mantuk saking mriki sing gak nggo bojo, bojo turu digugah Mas, cocok. Emoh sampean. Kok iso emoh lho? Sampean iki lho ya, mulakno omah-omahe niku gampang bolak-balik robar, rabi mergo gak ngerti. Definisi utawa carane mendidik membangun keluarga sing adem ayem. Kula niku bahas keluarga napa gose pengalaman dereng, Mbah? Dereng Bu Lurah. Umur niku sik pira to? Iso nyebut umurku tak sangoni sampean. Pira umurku? Ayo. Betul sekali sebut tak sangoni. Pira umurku? Ya wis ra sida ya wis. Salah kabeh. Pira umurku? Nggawa wireless mboten sampean? Beto wireless. Heeh. Kowe kelambi putih dua cah cilik niku kembar anake sapa kowe? Anake sapa? Kok iso metu kalih apa wi resepe? Wi kembar lho Pak, wi kacek menitan wi kadose niku. Nggih. Nggih. Kacek menitan niku. Oh alah. Top tenan. Ya wis engko ae. Salah kabeh kok jawabe. Enek sing 25, enek 26, enek 27, enek 24. Enek sing 24. Enek sing 20, wis salah kabeh.
Engko. Baju kuning anak kecil itu berani toh. Baju kuning itu loh Bapak. Lah, ngene kayak Bang. Ngene, 22, 24, 23. Wes, mengke mawon. Napa? Pinter ngaji nih Lurah. Oh alah, mriki piyambak griyane. Wong ploso piyambak, sanes balong teleng. Oh, tapi sak desa. Luar biasa. Muga-muga ya pinter ngaji kabeh. Wis tak jawab dhewe sangone tak peke dhewe. Enggak waktune selak entek engko. 23, Pak. 23. Sik suwi munggah 24. Lah, dereng pengalaman napa-napa kok bahas keluarga. Kula niku sampai sumpek, Pak. Sampai sumpek dalam arti kok mboten nrimo mboten. Sampai piye ya, saking katahe tiyang niku sowan beto masalah, sik masalah niku warna-warni. Enten tiyang beto masalah keluarga tukaran. Sowan nggone kula. Ndek wingi niku enten anak 3, ndas 3 wesan. Tukaran arepe pegat dan lain-lain. Sedangkan sing disowani urung bolak-balik kula ponan. Ngoten niku bolak-balik sering, tapi alhamdulillah cocok, beres, aman. Aman. Terus enten malih, beto, ya Allah. Dangu mboten diparingi anak. Dangu dereng diparingi anak. Matur kalih kula nangis, Gus. Kula 16 tahun, 10 tahun, 8 tahun dereng kagungan anak, Gus. Tutorial bendang gelis duwe anak piye? Sedangkan kene urung tahu praktek gawe. Kan bingung toh, Pak. Tapi semua itu ada solusi, Pak. Semua itu ada solusi. Lak mboten enten solusi, tiang-tiang niku gak mungkin kok remen ngaji. Remen ngaji dik mah kula niku gak mungkin. Setiap Kemis ngoten niku kanca kula sinau niku kurang lebih enten jenengan tanglet Pak sinten sing gemoy? Pak Hardi. Ya Pak Hardi niku lho nate rutinan. Tiang 2.000 sampai 1.000 tiang rutinan dik mah kula. Lak mboten demen ngaji niku lak mboten percaya niku ya ora mungkin demen ngaji. Gek rata-rata wong sing dal ngaji niku sing masalah tok. Saman ning kene gak masalah tok, bahagia kabeh nggih. Semoga-moga bahagia terus. Amin Allahumma. Wong niku lak dereng diparingi anak suwi, sering-sering konsumsi pir. Pir buah tuh pir motor. Pir buah. Lagak ngono sering-sering konsumsi buah bentis. Mengkudu. Lagak ngono sering-sering maem endoke pitik jago. Pitik napa? Saman ki katrok iram ton desa men kaya. Pitik jago niku di dalamnya ada endok kuning loro cementel, cilik-cilik sakmene. Ngerti apa ora? Lah niku mak-aman entah. Kuning loro apa jenenge ngono kae urikan apa, Pak? Uritan. Cara bahasa nggone kula uritan. Niku gak suwi engko lak ndang meteng sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun, lanjut. Kondi kae, Bang? Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti sampean lak cocok kalih bojone sampean muni yo cocok ben ditambahi kalih bojone sampean. Halo. Ora banter, halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti nampa utawa nrimo nggih ben ditambahi rezekine kalih Allah Subhanahu wa taala. Mula niku awake dhewe kudu iso nampa, kudu iso nrimo. Gek enek wong, kabeh wong niku gak pengin kok gak oleh rezeki. Kabeh wong niku uripe kabeh pengin adem, ayem, rezekine kathah. Tapi awake dhewe gak ngerti tutoriale. Kalih Allah niku wis diilingno. Tugase awake dhewe niku mur nandur. Tugase napa? Teng mriki kerjane sawah, Pak nggih. Nggih. Petani niku tugase mur nandur. Masalah panen niku sing ngurusi Gusti. Petani niku gak usah ewang-ewang duduti, Pak. Mau ewang-ewangi duduti malah jebol kabeh. Wis paneno, apa jenenge tandura sing apik, rabuan sing apik, urusana sing apik, masalah panen Gusti. Kadang enek wong ambisi pingin panen akhirnya udan keterak ban dan lain-lain. Pokok tujuane petani niku nandur, babakan panen Gusti. Allah sing penting pinter ngrumat. Pinter napa?
Padha kaya awake dhewe kabeh, kok gelem nampa, nrimo napa pawewe Gusti Allah, insyaallah awake dhewe ya bakal ditambahi rezekine kalih Gusti Allah. Awake dhewe kabeh niku anane gak nrimo, kadang-kadang niku nyawang wong liya. Halo. Woi. Awak muni halo, halo. Halo. Halo, hai. Halo. Eneke wong niku gak nrimo uripe niku mergo seneng nyawang wong liya. Seneng nyawang apa? Wong liya niku rong karuan, mergo dunia itu serba mungkin utawa serba kira-kira. Sampeyan ndelok wong nggawa mobil. Enten wong ngono kae, nggawa mobil tek gawe mobil sret mok sawang bayuh mobile apik ya. Ngene-ngene. Urung tentu iso uga niku mobil silihan utawa kreditan. Ngoten niku wau dan lain-lain. Enek ibu-ibu bacaane solehah. Budal ngaji, wah, sak awak ditutupi kaya mayit ngono kae, sampai gak ketok belas. Nggawa gamis kaya wong nyawang niku ahlil Quran, ahlil qiraat, ahli shalah, ahli jamaah, ahli nglakoni perkara apik. Urung tentu iso uga ya gelem dijak rasan. Enek cah wedok mau maskeran terus, cowadaran terus, apa bahasane wong saiki? Yali-yali, nggih to? Yali-yali apa sekop-sekop? Yali-yali. Enek wong wedok niku Masya Allah ngaji, majelisan, dikirone terhindar dari laki-laki. Rong tentu iso uga ya duwe pa. Mergo dunia itu serba mungkin dan serba kira. Mula niku kan wong tuwek-tuwek jaman biyen wis ngilingno dadi wong ki aja gumunan. Dadi wong niku napa? Aja gumunan. Lak gumunan ning perkara apik ya ora apa-apa. Lah niku lho gumunan sing babakan duniawi. Aja gumunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, sing pertama urip nrimo, sing nomor loro gek ndang bar. Urip sedengan. Urip napa? Urip sedengan, wong niku lak iso urip sedengan, uripe adem ayem tentrem. Bu, sampean niku lak ndelok walimah utawa ndelok mantenan gawe klambi sing apik, macak sing ayu, nanging klambi-klambine apik niku sing sedengan mawon, gak usah sampe di apa ngono kae? Sampe klambi mawon nyilih, tase nyilih, sepatune nyilih, kendaraane nyilih, apa-apane nyilih, sampean malah gak adem ayem. Budal mantenan teko nggon mepet ndek pojokan guri meneng, liyane iso guyu-guyu sampean meneng ditekoki kalih kanca-kancane. Sampean nyapa kok meneng iya barang silih wis dinteni wonge kok dingonokne. Enten no mboten sing ngoten niku? Enten nggih, sedengan mawon. Sampean ki lho wedi kesaingan sapa tur arepe nyaingi wedi kasaingan sapa tur arepe nyaingi sapa, gak usah dipeksa Pak. Wong biasa ngadakno acara megah ya iso, nanging bar ngadakno acara mantene bar mantu ngono kae mau wegah dienek-enekne padahal mboten enten ya iso, tapi bar acara langsung gering, langsung apa? Sak entene mawon ae, ora usah dipeksa, ora usah diapakno. Sak wontene mawon, gak usah sak eneke mawon ngoten lho. Wedi kesaingan sapa tur arepe nyaingi sapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal lho awake dhewe ndelok teng kitab-kitab niku antarane wong melarat kalih wong sugih niku lho padha. Apa? Jawaban apa? Padha, gek enek bedane, mur bedane. Wong sugih niku rezekine wis dikekno, wong melarat rezekine sik digawakno. Halo. Sampean seneng gawa dhewe napa digawakno? Lah ngono kuwi lho. Jawaban, sampean seneng gawa dhewe napa digawakno? Kok iso gawa dhewe lho? Pisankah tak tes kecerdasane wong mbalong teleng utawa wong ploso. Sampean seneng gawa dhewe napa digawakno? Gawa dhewe? Ketok ratek cerdas sampean. Tak omongi wong cerdas niku senengane digawakno. Wong gak tek cerdas senengane nggawa. Sampean deloken. Kene iki tau ngadakne ziarah napa mboten, Pak? Ziarah Wali Songo nggih. Antarane wong cerdas karo gak cerdas. Lah wong cerdas cukup nggawa ATM, jerone ATM dhuwit tok.
Lak wong gak cerdas gawane kompor, tremos, tas, piring, magicom, apa neh? Mesti niku, ya ora? Wes terakhir tak tekoki, sampean seneng gawa dhewe napa digawakno? Kok ganti ngono? Allahumma sholli ala Muhammad. Wong melarat kalih wong sugih niku lho padha ae. Padha ae gambarane wong kene. Ya Allah, Gus, aku sawahku ciyut. Ndah neo duwe sawah ombo lak uripe adem ayem tak omongi, mundak ombo sawahe, mundak soro. Mundak ombo tanahe, mundak abot. Mundak ciyut sawahe, mundak penak. Mundak ombo sawahe, mundak abot, ora mundak enteng. Sawangan kae lho sing sawahe ombo-ombo deloken kae. Lak wonge kaya galengan. Ya ora? Deloken lak sing sawahe ciut-ciut ngono kae. Budal isuk mulih rawan, awake ya kuning ganteng. Ngoten to nggih? Keluargane cukup. Gambarane wong kene Gus, kula niku duwe sapi loro Gus, ndah neo Gus, duwe sapi 15. Lak uripe niku adem ayem penak. Jarene sapa? Mundak akeh sapine, mundak soro. Sawangan sing sapine akeh-akeh. Lak ganteng sapine karo wonge. Ya ora? Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kondi kae, Bang? Sapi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang banter. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampean seneng sholawat nggih? Tak tes ya. Kudu hafal, aja ngisin-ngisini aku. Jombang niku enten makome Gus Dur. Gus Dur, ya pahlawan, presiden, wali, kiai, mbah yai. Mosok sholawat ki gak hafal, kudu banter. Sholatullah salam. Sholatullah salamullah ala tawassalna bi bismillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badariyah Joko Tingkir balenono neh lah ngomong ngombe dawet itu tenan no janok raisin padahal nek makome Gus Dur lho bantar Joko Tingkir murite Sunan halah ngono ngaku seneng solawatan iki lho Joko Tingkir wali Jawa murite Sunan Joko wis masyhur ing Nuswan dadi wali ya dadi raja oh legendane Joko halah legendane Joko Tingkir Joko gagah sregep statuse yatim piatu bisa sukses keronomi maka dari itu awake dhewe kabeh lak pingin uripe adem ayem dadi wong sing uripe nrimo kalih urip sedengan. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad mengajarkan kita doa. Barang siapa kok iso ndonga niki rezekine ngalir seperti halnya aliran air Zam-Zam yang tidak akan terputus sampai hari kiamat. Nyumber terus niku. Halo. Barang siapa kok gelem ndonga niki setiap setelah sholat asar 3 kali saja. Ditambahi sebelum berangkat kerja 3 kali saja, maka dipastikan rezeki ini akan mengalir terus seperti halnya mengalirnya air Zam-Zam yang tidak akan terputus sampai kiamat. Dungane napa Gus? Inna fatahna laka fathan mubina. 1 2 3 Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan
Barang siapa kok iso ndonga niki, inna fatahna laka fathan mubina, maka dijamin oleh Allah Ta'ala rezekine gak bakal terputus. Podo koyok mengalirnya air zam-zam yang tidak akan mandek, gak akan surut, gak akan. Wis pokoknya ora tahu pedot banyune niku, nyumber terus. Iso maca inna fatahna laka fathan mubina, rezekine akan menyumber. Menyumberi bahasa Indonesianya apa, Pak? Memuncrat apa ngono kae? Halah. Heeh, napa Bu Lurah? Akan menyembur jarane Bu Lurah. Pokok bakal nyumber terus. Padha kaya sumberane air zam-zam yang tidak akan pernah sat sampai kapanpun. Mulakno niki kula paringna sampean sadurunge dal kerja Bu ngomong inna fatahna laka fathan mubina. Wis dipastikan rezekine sampean niku lancar kabeh. Amin Allahumma. Amin. Gus, anake kula beling. Wis kula tinggali donga. Iki ibu-ibu sing maca. Halo. Mirengno tenan, iki ibu-ibu sing maca. Sampean lak duwe anak beling. Sampean kabeh ibu-ibu niki kok duwe anak beling, ibu, bapak mboten. Sampean kabeh kok duwe anak beling, sampean maca bismillah ping 100. Maca bismillah ping 100 mandeka saambekan. Terus tambahno siji, bismillahirrahmanirrahim berarti jumlahe 100 siji. Bar ngoten toyone jenengan unjukno anake sampean. Luweh-luweh gelem mok usapne wajahe anake sampean. Insyaallah gadah anak sing gampang tuturane. Insyaallah gadah anak sing sampean pingin impian apapun. Wong tuane gadah kepinginan ben dilakoni anake niki. Anake niku bakal ngelakoni keinginane orang tuane. Sekali lagi maca bismillah ping 100, mandeka ambekan ping pisan, tambahno siji bismillahirrahmanirrahim. Unjuk entaya bar ngoten diunjukne anake lak gak ngono di usapne. Sing beling bojone Gus, grujukno bojone sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Utang tok Gus. Dan lain-lain. Pokok awake dhewe niku jane kok gelem ndonga, wis tok uripe penak. Ndonga niku bolak-balik sampean mesti mikirin ngene. Gus kula niku ndonga bolak-balik ya ana yahene kok panggah soro ae. Enten napa mboten sing mikir ngoten? Ndonga niku gak kudu awake dhewe sing ngrasakno. Ndonga niku padha kaya nandur wit jati, sing nandur awake dhewe sing manen putu. Paham mboten? Wiritan ndonga niku padha kaya nandur wit jati para rawuh. Sampeyan ki aja ngarep kepinginan ya Allah. Aku ndonga kudu oleh saiki aja. Iso uga sampean diparingi Allah, iso uga sampean prilakune mundak elek, prilakune mundak enek gak diparingi, mergo Gusti Allah niku remen kali sampean. Engko ae tak paringno anak putumu. Tak paringno anak putumu, berarti padha kaya nandur wit jati, sing nandur awake dhewe sing manen putu. Tapi ana kalane padha kaya nandur pari, sing nandur awake dhewe jarak 3 wulan, ngono kae iso dipanen dan lain-lain. Engko lak umpama gak ndang terkabul berarti awake dhewe dikategorikan nandur wit jati. Tapi lak sering terkabul dikategorikan nandur pari. Muga-muga manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin. Pun niki enten lari yatim napa mboten? Lari yatim enten mboten? 1. Ada lagi ndak? 3 orang ya minimal. Anak yatim ada pun mboten usah dipeksa Bu. Pun nggih. Wonten mriku mawon. Nomor 2 ada mbah-mbah sing umure 140-an ora? Enek ora? Mboten enten. Anak yatim enten mboten? Mbah yatim apa mbah? Enten? Yatim pundi? Ya pun nggih. Sing berdiri ada ndak yang berani berdiri? Sing anake kembar kemeng lho, jajal ndi sing anake kembar? Sing anake kembar ibuke pundi? Sampeyan paringi Mas, tak kaeane sangu. Pun teng mriku mawon Bu. Nggih, teng mriku mawon, lenggah mriku mawon. Mboten napa. Pun. Wis. Nggih. Kula kalih ngerokok. Mboten napa-napa. Pak
Pak Camat yang ngerokok. Aku karo dokter, kula niku gadah dokter lho. Dokter ngilingno kesehatan kula ngehan. Bendina ngecet tileme aja babu, aja dalu-dalu Gus. Maame Gus, maame sayur bening Gus. Gek doktere bidan Bu. Sik enom weh wayu. Ya ora tak kongkon ngecet-ngecet dhewe dan lain, tapi wis rabi, ngoten lho. Wis rabi. Kula rokokan lak ndek live ngene iki kula lak dicet. Rokokan malih di ngonone. Kesehatane. Ndi sing wau pundi? Ibuke. Oh iku. Niku putrane jenengan. Salam riyen, Bu. Salam riyen, salam. Salam. Pun lenggah mawon. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saman banterne Pak Operator. Suara nika. Salam malih, sepeda malih kersane mireng sedanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, jawaban. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu paring asma sinten? Rita. Rita. Bu Rita. Nggih. Bu Rita griyane pundi? Ploso piyambak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sing wingking mireng napa mboten niki? Mireng nggih? Alhamdulillah. Bu Rita. Bu Rita griyane pundi? Ploso. Ploso. Nggih. Putrane pinten? Pinten? 4. 4. Iya, sekawan. Pundi ya? Endi-endi? Iki 1, terus yang, Ken ngadeg sedanten cobi. 1. yang 1 enggak ikut di rumah, cowok. Yang 1 Cowok enggak ikut. cowok. Iya. Garwa pundi? Mboten nderek. Garwa teng griya tapi. Iya. Jenengan banterne Pak, suarane Pak. Mboten mireng. Ngini. Nging oh, lak dibanterno. Nggih, amin. Mboten derek garwane? Nggih, mboten. Mboten, alhamdulillah. Jaler setunggal mbarep. Yang barep is estri, yang kedua jaler. Yang barep estri, yang kedua jaler, yang ketiga estri, yang keempat Estri kembar. sing kembar niku ngapunten ingkang kathah, angsal tanglet. Nggih. Sing kembar niku kacek umur pinten utawa kacek waktu berapa menit atau jam? 1 menit. 1 menit Iya. brojol neh. Nggih langsung. Hah? Langsung. Jenengan radek mboten mireng, jenengan rada idek. Nik langsung napa operasi. Operasi Nggih. medal kalih. Nggih. Oh. Oh. Oke. Walah. Berarti pas niku pun krasa kalih Bu nggih? Nggih. Pun krasa kalih. Kalih setunggal rasane padha mboten? Boten Tekok-tekok yang kaya. kembar. Hah? Lebih sakit yang kembar. Lebih sakit yang Kembar. ge wayu-ayu lho kuwi. Tenan, cantik-cantik ngono kae. Namine sinten niku? Namamu siapa, Dek? Hah? Siapa? Entah. Oh, entah. Oh, entah rong digoreng. Sama entah barang. Namanya Anita. Anita kesini disangoni Gose mau ndak? Aisyah. Aisyah kesini disangoni Gose mau ndak? Merah. Merah. Mau? Mau. Mau? Mau? Cek. Heeh. Udah. Bu jenengan beto mriki Bu. Aisyah, sik benteng mriku riyen ya. Sik, benteng mriku riyen. Mengke kula kengene rene. Aisyah to, Bu? Aisyah umur berapa? 4 tahun. Aisyah umur 4 tahun. Yang satu nih? Ajija. Khotijah. Beh. Iya rasa mencucu nyapa to. Jenenge wong ra krungu barang kok. Mak-mak mesti. Ajija. Ajija umur berapa, Nduk? Pak Awo. Oh, apa emang? 4 tahun. 4 tahun. Kalau Aisyah. Aisyah berapa? Pak Ayo. Oh, buaya ya apa emang? 4 tahun. Oh, sami nggih? Ya sami kacek. Mbake pundi, Bu? Mbake sing mbake pundi? Mboten antara dua niku mbake pundi?
Oh, Mbak E, itu Mbak Azizah. Mbak Azizah kelas berapa? Berdiri, Mbak Azizah kelas berapa? SMP kelas? Aku. Wow, apa? Kelas 1 nopo? Umur petang tahun kok kelas 1 iki lho. Palu. Wow, tapos. Tapos. Kalau Mbak Aisyah sama? Oh, Mama. sama. Si jine tapos, si jine tepes. Mbak, Mbak Azizah cita-citanya besar jadi apa, Mbak? Cita-citanya besar jadi apa? Jadi? Dokter. Oh, jadi dukun. Apa emang? Apa? Dukun ta? Dokter. Iki lho, rungokno sik. Ayo apa? Dokter. Oh, dokter. Dokter, dokter manusia atau dokter hewan? Iya. Dokter manusia. Hebat kamu. Wes stop. Kalau Mbak Aisyah cita-citanya apa? Dokter. Oh, apa neh? Hah? Oh, wes. Dokter kabeh ya. Ya hebat-hebat lho iki. Anak loro, anak papat, sing loro kembar. Niki wau jenengan numpak nopo Bu mriki? Sepeda. Sepeda motor gonceng 3. Iya. Oh, gak tilem lho iki. Gak tilem. Dua-duanya kesini disangoni Gose mau ndak? Sini. No. Ayo sini dang berdua diantar bundane. Heeh. Sing dapat anaknya bundane gak loh. Tapi masa sedikit ya anaknya kan ora mlebu celengane bundane. Ki lho mesti ngomong ngene digawane bundae engko ceblok mok gawa dhewe. Padahal sesuke dadi lombok. Gue hebat ngene lho ya, cilik-cilik ya toh. Ngek. Mencolot iso gak? Lewat pinggir, Pak Banser sama anterne pinggir. Ben anak-anake pinggir. Iso mau uncal nih lho. Karo Banser. Duduk berdua di sini. Sini, hop. Berdiri berdua. Berdiri berdua. Amor gose. Sini, sret. Iki, kene, stok kene. Satune sini. Duduk. Oh, wis. Heeh. Sip tenan. Kamu mau sangu berapa? 1.000, oke. 1.000, bos. 1.000. Kalau Aisyah, ising dia Aisyah ki. Aisyah, Khotijah, Aisyah, Azizah, sinten nika? Adinda, Aisyah, Azizah minta sangu berapa? Bu. Sama 1.000 wis 2.000 gorene. Penak, tapi aku penak ana 2.000 aja 1.000. Heeh. Iki pegangan sik, pegang. Bilang apa? Maati. Bilang apa? Oh, belum diberi ya, Nyoh. Bilang apa? Maati. Maci, ki terah digawe-gawe apa terah ngene to, Bu? Terah ngene ki sekan ya. Ngomong matur suwun Gus, mboten saged ya? Ora iso. Heeh. Muni ya. Matur suwun ndang, muni. Matur suwun. Atoh ya, Bang. Matur suwun.
nuwun gitu. Aduh. Matur uwun luar biasa, luar biasa. Wis, Dek. Dek, kamu umur 4 tahun sudah bisa apa? Kamu umur 4 tahun toh? Sudah bisa apa umur 4 tahun? Saged sampun saged nopo? Nanti. Apa? Sing jelas, saged nopo umur 4 tahun Aisyah? Nanti. Kencing. Ngalah mbuh. Ya, sangone ya. Sangone ya. Ini uangnya berapa? Ini berapa ini? Ini berapa? Lampu. 100. Alah mbuh, paling jawabnya ngono paling mumet. Ini dipegang. Sret. Yang satu. Kamu kok cantik banget toh? Cantik umurnya 4 tahun. Oh, keren. Ini satu nih, sret. Emoh, ndak mau. Ini, emoh, kok hebat men iki? Ini, tak beri uang 100.000, mau? Nih, dipegang. Oke, Salim. Tes, sret. Tak omongi. Sah, Aisyah, gosnya ganteng gak? Ada. Sampean jawab jujur apa krono duit? Anak uwe. Ora apa-apa jenenge cah cilik niku apa-apa krono. Tapi kan aslinya ganteng toh. Iya kaya. Aisyah. Ayahe karo gose ganteng mana? Ayah. Heeh. Gak apa-apa, ora apa-apa. Kamu takut sama orang itu ndak? Itu. Kamu takut sama orang itu ndak? Takut gak? Takut toh. Aduh. Oh, takut. Jadi Salim sini. Niki saged ngaji ta, Bu? Al-Fatihah sudah bisa. Alif Ba Ta sudah hafal. A sampai Z sudah bisa. Tak iki anak umur segini dan diwarai babakan tauhid. Tauhid niku napa artine? Tauhid ngeten. Tuhanmu namanya siapa? Entah. Tuhan Aisyah lho piye lho. Tuhannya namanya Allah. Ayo, Tuhannya namanya Allah. Nabinya namanya siapa? Nabi? Ya. Muhammad. Nabi Mama. Muhammad. Agamamu apa Aisyah? Islam. Agamanya agama Entah. utang. Islam ki harus dididik babakan tauhid. Tuhanmu siapa? Dan lain-lain luar biasa. Yes. Ini dipegang. Kamu punya sak enggak? Saknya ada, saknya. Saknya enggak ada. Ya sudah, ya udah. Dadah. Tepuk tangan. Salam dulu, salam. Assalamualaikum gitu, Ndang. Ayatu. Api Apple. Yang satu, salam yang keras, Dek. Yang assalam gitu, Ndang. Atuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak warai maca sholawat ya. Tak warai kamu harus bilang keras sallallahu ala Muhammad. Yo, satu sallallahu ala Muhammad. Yang keras biar dijawab. Sallallahu ala Muhammad. Yo. Lama. Satu sudah beres. Ki ganti.
Sallallahu ala Muhammad yang keras. Sama. Tambahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo. Allahumma tayyawu ama. Tambahi. Allahumma sholli ala Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Yo. Mbuh. Bo. Embuh jarene. Terserah wong wedok niku omongnya terserah. Kamu bilang terserah gitu dan. Iya. Bu Lurah cantik ndak? Lihat. Adik. Heeh. Sangu Bu ngono. Anu bu. Sangu Bu pila. Cantik ya. Pak Kasun ganteng enggak? Atau. Iki Pak Kasun ini samping saya. Samping saya ini loh. Pak Kasun ini loh. Ini loh. Lah, itu Pak Kasun. Pak Kasun sama Gose ganteng mana? Pak Ato. Iki piye to wong iki? Ora ngerti. Ya Allah, ya Allah. Ya sudah. Top tenanan, kamu hebat. Ya udah, berdiri, gerak. Berdiri. Aku segeringgingan, Bos. Berdiri. Lah, sudah ya, Salim. Halim. Dadah, kono. Dadah. Oke. Sun boleh. Sun dulu dong, Sun dulu. Aku ngomong Sun boleh. Boleh. Alhamdulillahirabbil. Wes luar biasa. Jam piro iki? 10:30. Ya 1:30 to wesan. Mahalul Qiyam ya. Setenawanan iki akeh sing rombongan barang to niki wau. Wes kula dongakno mantuk selamat rezekine lancar. Ibu-ibu iki lho sing seragaman aku nek Jombang budal terus ya. Nggih pun monggo Mahalul Qiyam. Wes sing penting malah Mahalul Qiyam niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu